Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi asma'in. Puja dan puji syukur kami manjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan siang yang cukup berbahagia ini, kami tepat hadir memenuhi undangan dalam rangka acara Sedekah Bumi Duku Soka Desa Randusari, Kecamatan Losari, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah. Siang hari ini kembali bersama Sejati lan Setia Biyange Sandiwara Pantura Wira Mandala. Sebelum Anda menikmati pagelaran cerita pada kesempatan siang hari ini, terlebih dahulu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada para penonton pengamat cerita legenda sejarah apabila di dalam tutur cerita ada kesalahan kata, baik yang disengaja ataupun tidak kami sengaja. Maklum kami manusia biasa, tempatnya salah luput alpa, noda, dan dosa. Selepas rehat, menghormati kaum muslimin menjalankan sholat duhur, senantiasa kita doakan bersama yang menjalankan sholat duhur, semoga mendapatkan imbalan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Akhirnya dari kami atas nama pembawa acara sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara mengingat, menimbang dan memutuskan pagelaran cerita bersama Sandiwara Wira Mandala siang hari ini dengan bangga akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Kawitan Goro-Goro Pulung Gantung. Kawitan Goro-Goro Pulung Gantung.
puji meri Gusti Kang Masuci Kang Awelas kelawan asih nuhun yang maagung mugi yang asal pitulung mugi yang asal rahayu saking kula separakan para seniman lan seniwati manunggaling budaya seni restu kang pangestu nyun puja kang senyata muginya ngama angsal rahayu mugi angsal kawilujeng muginya angsal barokah saking kula separakan perang seniman lan seniwati sandiwara wiramanda Bate saking desa Bulangan Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu sedaya samyakseni sedaya sameningali nyuwun agungi pangapun tangan jembaringnya pangapura sekatai kelepatan sekatai kesawonangan pamugi kerasa ngamadungo kesenian kebudayaan sesenian tampil lumayan seduluran ngeraketan wong seduluran salam hormat dumateng bapak panitia ibu panitia bapak tuan rumah sedaya saminyakseni sareng ibu tuan rumah singa paling ngemangan sampun asap digawe lamun nalon teliwaton bagi nalon sing penting asal nglamun gremot asal selamat wicunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa tekaning mangsa sedulurane maneh ngenang para sesepuh sedaya ora tega selawas ora tega ning kulane ora tega selawas kantun kang ditemangi bapak kadus minangkane bapane damar sareng bapak RW Wangarjo sareng bapak cali minangkane wong duku soka sing ditembangi mama eko minangkane
sedulur dewek aja lali selawase sampun lali selawase mama kandus bapak neda marah sareng bapak RW Warjo bapak Cali wong duku soka dewe wicenduk kening waktu wis tinggal tekane mangsa ciri wajib baca diri ketulis ke kawan janji lah mama kepone damar serang mama RW Warjo Bapak Jali minang kesik ditembangi ngaturakan matur kesuwun mama Eko aja lagi selawase sareng mama Bela giling saking Cikendung mama Bela minangkane saking Cikendung mama Eko ngaturaken matur kesuwun sang penusuk digaweng langkung mama Bela minangkane saking Cikendung sareng mama Eko gede matur kesuwun ana jaring basane mangan ora mangan sing penting kumpul sedulur sing penting kumpul najan jagat lagi beduk nguwuk-nguwuk panas durung suwe nglakonaken salat duhur ya idep-idep bari istirahat ya karuan sedulur lamun mikiri polahan pegawean mangsa entok-entok Kang Mariono sampean sing indah-indah dadi tetua ning Losari ya khusus ning blok ini yan canggah aja meneng bae sampeanku masih iya rakyat Losari selawase kangelan bae aku Kang Urwa dewi yang sampean jagat kaya ora biasa nih Kang coba takona sedulur apalagi seneng yang blenak kudu pikirannya kudu Kang pancen bener dudu sampean basic lagi ngerasakaken blenak senajan kula kan pada baik mikiri tanduran langka dadine mama turane minang sing ditembangi sareng sugeng gede wong seduluran mama turani mama sugeng eman-eman wong seduluran
Jaring basane Kang, modal mas sampai utang-utang kulaku. Belani tanduran kokon dadi, obat wis stok segala macam obat. Nanging pada akhirnya ya angger lah kadadine. Apa sih kurang sodako taku lagi? Sampean keluh kesah uga termasuk sampean duweni keluh kesah. Hari sampean apa keluh kesah? Ya hari kula mas sebenernya ki pengen nuntut ning sampean gini kau. Ya sampean kan minangka dadi pengarep-arep ning wong Losari. Mbok menawa sampean ku ya duwe jalan keluar konon kanggo permasalahan iki. Ya kula makumpul soten kini jare dhewek mah pengen weruh. Omongnya sampean priwe cang kanggo selanjutnya ku. Ari keluhan maya pirang-pirang kula ki Kang. Artine arep mengkenen bae konon Losariku. Bener jare Kang Kendak. Oh, Kang Mariono. Di masyarakat ki ora ketemu ning pikir Kang. Sebab apa? Masalah ilmu perkebunan wis apal. Oh ya iya. Sing nyawa ya wis apal. Apal. Tapi nang apa ilah-ilane ngapa konon Kang? Sing nandur melon bosok melone. Bosok. Semangka pada kampeng. Aduh. Matur kesuna pepengrang minangkene sedulure Raden Culeng dewek Papayandra. Minang kena wong duku sok kadewek Papayandra sareng mama kandus Bapak Damara Bapak Warjo Bapak Calie Gede. Jadi sing sejelas mah padanya keluh kesah sampean uga termasuk batur-batur sing ana ning Losari kabeh uga termasuk kula. Punten. Nang apa sih marga kaya deneng dirine kula kun jublek, Pak. Jarang paribasane jublek kaya arca. Setitik ora bisa ngandika, terkadang-kadang banyu mata nempel ning pipi ora kerasa. Insyaallah. Kaya nangis ning sejerone ati lamun delengaken keluh kesah rakyat Losari. Terkadang dirine kula inget nalika omongane wong jaman bengen. Belajar utang tapi aja nyurtang. Gua beli bener mongkon makang. Jare sampean beli bener. Hari jare sampean Ya jelas beli bener bakal kayak konon. bakal wong belajar utang lamun beli gelem nyurtang. Nah, wis mau newani utang ya kudu nyauri pada Kudu omongan nyauri ya. konon. Ning kene kilas balik pola pemikiran yang manusia terkadang-kadang orang arti mencerna kalimatnya wong zaman bengen. Ji, orang mencerna pribadi ini. Jare bapak yai Kang, bakal sing arane utang kudu digawa mati je kudu. Iya bener. Wiciri kekawang janji datang di kawang ingat mana ini wis waktu tulis waris bangsa diri mama benang minangkan wong cikeduk dewek sareng mama Eko kedik bos bawang mama Andra sedulure Raden Culeng dewek. Kenang apa konon?
Kita iku duwe pemikiran lan inget nalika omongan-omongan zaman mau. Jare Ki Bujangga Kitarno omongane lamun manusa kang urip ning bumi tengah gelem belajar utang belajar beli nyurtang beli bayar. Namun duduh arah artinya arai ketika kita nyili duit duduh sing dimaknanane wong wadon tugasé doa nalika wong lanang ngulati ning dalaneng usaha. Wancie ing tengahing wengi tantune wong wadon gelem ngetokaken banyu mata nibakaken banyu mata jejaluk karo Gusti Allah. Nalika ora turu ning wancining bengi doane dirongokaken maring Gusti Allah awane aja nyurtangi. Kunta melek bengi awane nglegur-nglegur. Maksudnya melek bengi awane aja Turu dudu utang duit. Ya angel Kang. Sebab ulama Kang dongol srengenge wis ning sawah, surup srengenge ya masih ning sawah Kang. Apa maning kiyen tanduran lagi besak. Pari ya pada klowo, semangka ya pada bosok. Sekuat tenaga Kang makaya kok Kang. ngaturaken matur kesuwun dihormati mamaturani sareng mamesuk wong sida mulya dewek ajalani selawase mamaturani mama sugeng sampun sepi gawe nglampon mama kadus bapak damar ngeman lan sanganya. Mawarjo keting papancangane minangkane wong tuku sok kadewek mamahe Andra minangkane sedulure Raden Culen dewek mamahe Andra ngaturaken matur kesuwun sampun lali selawase mamahe Andra wong duku sok kadewe ketipa baweng goreng kang ora disangka kang ora dienanya Mamendra nyenang kene wong duku sok kadewe sareng mama kadus bapak damar mama RW Warjo sing akhire kenang awan pegel molah ya antas isa gak turu kula makang. Iya. Terkadang kula dewek kan artinya ya pada karo sampean barang. Nah ning kene kula menerusaken nembong iki apakah carane kula wong uripku ora pernah bersyukur karo Gusti Allah ta? Ora lah. Ora pati-pati Gusti Allah nurunaken salah-sawijining ujian atanapi cobaan, tantune cobaan malu tumrap ananika pemerintahan Losari, tantune rakyat Losari ku bakal nerima. Mama bela minangkane wong Cikedung dewek sareng Mama Eko sing paling Cuman kula dewek tanda tanya. Takon apa sampean? Senalika waktu sing dikit dipimpin langsung marang Gusti Panembahan Ratu Gusti Sultan Matang Haji Gemah Ripah Loh Jenawi kaya deneng rakyat Losari ora kurang sandang lan ora kurang pangan kaya dene kula ya turu lalih langkah singaran tangis lan cerita yang rakyat Losari mengenai tentang sandang kelawan pangan. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Mama turane sereng Mama sugeng kedik
ngaturakan maturaka suwun. Namun tiba-tiba setelah lumeng sere Gusti Sultan diganti pangeran muda. Masya Allah. Duduk Kang. Apakah anak kaitannya antara ganti kepemimpinan karo blesake ning sawah kebonan ning masyarakat Telosari kuno Kang? Aduh, arepan kanda tentang aib tentunya ya pangapunten. Ya celingak-celinguk kan kandane soalnya ngandakakan wong gede sampean iki. Alon-alon kelewat bagian mohon Wassalamualaikum. Tentunya wis jelas ning sejeroning Al-Qur'an terkandung bahwa ing satune tiap-tiap pemimpin bakal dijaluki pertanggungan jawab singawit duniawi sampai tumrap anani ukhrawi. Singaran pertanggungan jawab. Duduk pemimpin negara baik, duduk pemimpin daerah baik, uga termasuk pemimpin rumah tangga pun pada. Apa maning pemimpin negara, pemimpin wilayah sing mimpin rakyat pirang-pirang. Sesuai kelawan janjine. Sempranis lawase mama Andra minangkana wong duku soka Bapak Neda Mara Bapak Ewarojo Bapak Cali Mama Ebela Mama Eko Ikedi. Oh, jadi kadang-kadang wong kepengen jadi pemimpin kang grunak kananing ati. Mengko benjang lamun kita diangkat dari salah sawijining pemimpin bakal gawe mulia, bakal gawe bahagia, bakal gawe sejahtera, tak ciptakan suasana pemerintahan baldatun toyibatun warupun gofur. Maka disakseni. Ning siapa? Ya ning sing gawe manusia man arafa nafsahu faqad arafa rabba. Nah, justru ning lebakien jare ka jare bahwa manusia iku kudu bisa digojengi cangkeme. Bakajaran tentunya kudu dipegang lese. Ketika kita ngandika atau ngomong aja gampang ceplas-ceplos. Nyatane buktine Nyatalan bukti ketika dipimpin ning pangeran muda, Pangeran muda. Losari rakyat kang jadi korban, ketambah-tambah sekian ketika pangeran muda bergabung karo wong kulit putih. Cerita neng rakyat, tetangisan neng rakyat dalam Losari paribasane ngejerit martap langit, ngociak martap jagat sesambat kelawan sing dadi pemimpin, tetep pemimpin. Ya buktine rakyat Losari sing biasanya anak selamatan, anak baritan, aduh jetong boro selamatan, nggo mangan belaka. Ku Lebakien untung-untungan sampean ki masih memiliki wong sing arif lan bijaksana. Kayak dene Ki Demang Rimunata. bener Kang. Masya Allah, bagus ya. Kekurangan pajak